Mutiara kandungan bado ngimpi. Anjir. Kasumanggaken. Monggo Mas Lulu dalah sak kanca-kanca. Oke. Dipun bawani palaran. Ngambara ing Iki gagake ketoke ben aku jedol alon-alon ngono Mas. Ngono. Kayak widodari kae lho Mas. Oke. Telek tok. Lho rak ngono iki lho katok mlorot iku sing ngunjukke sapa nek aku dhewe. Oh, ngono. Maksudnya mlakune kuwi lho. Lah iya. Telek tok. Putri Solo are. Bebasan tanpa tepi. Rasane koyok ngimpi tenan nggih Mas Lah nggih. iya. Nggih. Kula Ning panjenengan awang-awang. sedaya nggih dipun timbali kalih Bapak Prabowo. Ngoten. Nggih. Bapak Yoyo. Lah sinten mrika ngoten Mas? Fotokopine. Oh nggih, Pak Prabowo ta niku. Leres. Nera basing meko mendung ngiber ngiteri jagat ngulandara ngambara unggahi gunung Karek sithik entekno sisan Mas. yo gentenan to yo bar munggah mau meh ketenggak are. Asem saya kira kena tak akali lho. Zo, mau sing munggah dhuwur meh ketenggak are. Padahal lho go CRF. Katungkul ngumbar bebasan sakna maki Dinar budaya campur sari masuk deh. Masuk Mas. Paturan wilujeng dalu sugeng pinarak sugeng dekaro Aku melu sapa sugeng pinarak dinar budaya campur sari. melu sapa
selera dawa deh. Enak dawa penak ya Mas. Lah iya. Semonggo diajak. Nganti miring-miring joget nanti kolektor bersama Dina Budaya Pursari. Masuk hei. Ayo Pak. Aku sing paling gumun karo sing ngendang mburi Mas. Lah iya Aim. Lah ya ngene iki nek wis gedhe ndek mbiyen tak kenek-kenekno lho Mas. Lah iya. Ngene iki aku ya ora wani. Ya ora wani grogot kok malah. Nek ndek dia aja cilik kawit SMP kelas 1 are. Menika ya bakat, heeh. Apa-apa kuwi. Tak dongake ra gede-gede dadi iso tak ulek-ulek kok Mas. Ya aku ya matur nuwun, aku nyimpan nuwun karo Aim iso terus. Wah, engko nek kawin ya mesti ya nyambat Dinar Budaya. Pak Kancil, alhamdulillah sehat nggih. Oh kadangan kursi ya. Pak Kancil nyolong timun sugeng rawuh sugeng pinangkring ingkang sekeca. Emangnya pitik kok pinangkring. Kok sugeng kok pinangkring. Lah kaya pitik are nangkring. Jan cocote MC iki. Lah iya, semoga Nggih, matur sembah nuwun diajeng Linda Popi kalau wau ngimpi sampun kalampahan.